Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, mohon izin instruktur bahasa Jawi Pak Wisnu mohon izin memperkenalkan diri. Nami kula Paras Darmanadila saking kelas 12D absen selikur. Teng mriki kula badhe nembang maca pat kangge menuhi tugas ujian praktek bahasa Jawi. Tembang maca pat sing badhe kula nyanyiake yaiku tembang maca pat mijil. Kaki